Mbah Waloyo. Nun, mboten dawuh. Wis setengah siji, Mbah. Nggih pun ngerti kula. Nggih. Lakone ben tutuk. Ya. Nggih, matur nuwun Mbok Cangik, kula matur sawetawis wonten karsanipun penyanipun Bapak Haji Saidi Saklowangsa. Kula namung nderek ndedonga saestu ngambali matur mugi jumbuh ingkang kinayuh sembada ingkang ten sedya rahayu kang kaestu basuki kang gesti. Amin amin. Nyuwun pangapunten penyanipun Bapak Wakil Bupati sedaya kemawon nyuwun pangapunten. Mbok Cangik kula kepareng badhe nyuwun srampat slendro menyuro. Nggih. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Ya monggo. Tak kira nek arep nggo nyepoti jenengan mudhun. Mboten, monggo. Nggih. Lajengaken. Matur nuwun sedaya kapatan nyuwun pangapunten. Ya. Iya nduk tak derekake. Ya. Kirim pati kasih mak. Iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ilaruhi Ki Sena Nugraha ilaruhi para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin ya tak derekake. Ya. Tansah marpamoring sukma Sinaksmaya winaya ing asepisining pentelenging kalbu pambukaning parana talen saking liap layaping aluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati ong tan kawusa ingkang manjing wonten ing sanggan sangarup kana gandaka capa ingkang mapan wonten ing parapatan padukaning karang kadem pelengki Sang Raden Antasena miah Sang Japa Lancur Pandhawa miah Sang Kilurah Bagong ingkang sami mapan ing parapatan. Mundur Sang Rakyana Patih ondanging para wadya bala Osor tambur myang suling pepandhen talutak miwa bandera kakandha mawarna warna pindha jaladyan asri kawuryan ong kowe gawe perkara kudu wani nanggung perkarane Gong. Menggari yen nuwun sewu lho, Den. Wau teng pendopo rak sampean pun paring dawuh. Aku dawuh piye sih? Lho jare sampean lahir batin saguh ngewangi bapak anggenipun badhe mbangun kanyangan nek ana pacobane sampean saguh mbantu bab nggon bagian kekuatan. Lah mongko niki pacobane ingkang pamaning Garbaruci kalih ingkang Waindarawati. Aku mbantu ki nek kira-kira Kakang utawa kakekne Semar wis ora kuat nggone nampa pacobane. Lho, ora aku tak takon. Pripun? Iki mau sing nantang Siwa Ndarawati karo sing nantang Mak Cilik Setyaki sapa? Ha sing nantang kula. Nek sing nantang kowe parigawe kowe kudu sing ngadepi.
Mergo ngibarate ana tetembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Wah. Pripun niku? Ngendikane sampean saguh sak bantu karo bapak kok. Aku saguh bantu nek kira-kira kowe mengko ketemper yudane. Aku saguh bantu nek kowe wis temandang. Lah kowe urung temandang. Nek kirane aku mengko arep bantu karo kowe, engko sinengguh karo kawula Karang Kadempel akeh didelok malah kowe dhewe sing kewirangan. Coba. Antasena ki wong liyandrayan ya najan aku ki biyen wiwit cilik dimong karo kakekne Semar. Ning nek aku melu cawe-cawe tanpa ana palilah saka kowe utawa saka kakekne Semar, mengko malah aku mung kewirangan, Gong. Terus kersane sampean pripun? Kowe maju sike. Maju pripun? Mak cilik Setyake tanding ana sike. Sampeyan ora ngawur lho niki. Mengke nek nganti kula cilik opnam gedhe modar, sampeyan sing tanggung jawab. Kowe lara tak tambani. Kowe mati tak uripke. Ora celemongan jaman sakniki napa enten teknologi kaya ngoten niku. Sawangen iki ana wujute sungute Antasena iki. Kowe lara utawa kowe tekaning pati kowe tak olesi banyu sungutku iki. Janji kowe ora iso waluya nirmala temajate aja diundang Antasena. Nek ngaten iki sampean meksa kula kan maju ngadepi terus iki. Kowe nantang karo Mak Setyaki, kowe kudu wani nanggung dhisik. Mergo kowe mau sumbarmu aku krungu capet-capet rembugmu karo Mak Cilik Garba Ruci. Kowe nantang, ayo dudune kene papan ning neter kadigdayan metu njaba, enteni ning perapatan Karang Kadempel. Lah, ae maju ning perapatan, kae wis dinteni karo Mak Cilik Setyaki. Nggih, mpun. Kepepete nek mengke kula modar nggih mpun lah. Ayo sak karepmu bakune nek kowe mengko ketemper yudane Antasena lagi temandang. Sak biyantu karo kowe Gong. Nggih, nyuwun tambahing pangestu nika Setyaki. Sak iso-iso kula tak maju perang ndara. Ayo. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe kelari rawang manungsa ora tatanan wani malangkerik ning ngarepane Senopati Ndrawati. Wani malangkerik ya men, ngopo kowe? Sing malangkerik aku kok sing repot kowe iki ngopo? Lho. Saja wis jeleh urip. Wis jeleh nyawang gelaring jagat seming rembulan. Kowe ngadepi karo Setyaki padha karo kowe wis sawega nyawamu bakal tak untapke ana ing kayanganing Bathara Yama. Ya ben, Bathara Yama Diwati ki tunggalku. Kok iso tunggalmu piye? Yama Diwati ki anake Semar ki. Gak aku ya anake Semar ki, gak iki adikku kakangku apa? Mbuh tunggalku lah intine lah. Areng apa kowe? Kowe ngundang Yama Diwati, aku ngomong karo Yama Diwati. Kowe janji njabut nyawane dulurmu dhewe. Rekmu tak jabut. Piye ora gleleng? Kowe
Wani karo Setyaki tak antem pecah siramu tinjung akhirat nyawamu. Bagong ki ora iso mati ya, Mas. Ayo. Iki nang kene papane wong neter kadegdayan, mau ning pendopo. Pendopo ki ora nggo regejekan, pendopo ki apike dienggo rapat. Pendopo ki apike dienggo wayangan. Pendopo ki apike dienggo resepsi pernikahan. Dadi nek kowe arep padu, arep gelut karo Bagong, dudu nang kono kae mau, nang kene ki. Ki prapatan ki. Disawang wong semene mbane. Di streaming sing delok wong 3.800. Do arep ngerti kepiye gelute Bagong karo Setyaki. Menungso ora tataran. Ora minggat saka pangarepanku lakon ning kene marganing patimu. Ya, ora mati jabuten dhewe legane ngati. Mangsane apa dikira aku ora iso perang apa piye? Weh! Edan kok ora apa-apa. Modar kowe. Waduh. Awas, aku ki pinter endok. Joliat. Ayo, wanggepe apa? Dikira aku wedi mungsuh kowe ngono apa piye? Ngopo kowe kaget? Bagong edan. Ngopo edan ngopo? Ngopo? Kowe ngantem aku ora apa-apa, kowe gumen. Gumen kowe. Gumen karo ilmu kekebalanku, gumen kowe. Sepelek, kejonya pelek, anak Semari digdaya kabeh. Anggir Antasena. Sengaja tak pancing rene kok men ngerti kono. Ora, Antarja ora arep rubuh. Kukuh bakuh. Mak cilik Setyaki ya. Toko lenggah wonten mriku. Lho, kowe aja takon ngopo kok iki lungguh nang kene. Iki rombonganku. Pengarepe aku sing mimpin aku sing bayari ya aku. Iki wong-wong iki nek ora tak bayari do ora mangan, ngerti ra? Anggepe terus kowe kok sak geleme dhewe ora. Kene mundur sik kene.
Nuwun manggih. Kok saged mbelani dumateng Bagong? Ora kok mbelani. Iki ndek inisiatif dhewe karo sing ngomong kecilik ki aku e. Dadi kowe ngantem karo aku mulasara karo aku sing ora trima iki terus kuwi sing ireng kuwi terus sing mburi dhewe kowe. Muni sing ireng pisan ora potol dasmu. Mboten, Ndara, mboten. Niki ming anu, ming carane nggih ngrekadaya nggih mengintim medan-medan ini kok. Mengintimidasi kalih Setyake niki mangsane apa? Parep. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe wadul karo bendaramu. Ora kok wadul, Mas. Sampeyan jan sengaja rene. Diplomasiku kowe. Aku perang rada ke pojok sithik, kowe tak giring ning kandang macan. Kono. Kono aku tak ngombe es teh. Mangsane apa? Anggepe wis tekan kene ya kudu wani nandangi kok. Nggih to, Den? Iya, ning kowe menengo sik cangkemmu. Nggih. Mak cilik Setyaki sajak mulasara karo Bagong. Nur manggih. Kula mulasara wantun kalan pun ponokan Bagong. Dasaripun awit ponokan Bagong mriku ugi wantun nantang kalian Koko Prabu. Koko Prabu Ndrawati mriku sesembahan kula. Koko Prabu Kresna mriku ratu Gusti kula. Kula mriku derajating senopati. Kula mriku ingkang tansah kedah ngayomi dumateng ratu Gusti sembahan kula. Menawi kula mendel mawon boten wonten ginanipun anggen kula madheg senopati. Kose. Sampeyan kena mbelani sesembahan ki entuk wae, ora dosa kok. Lek ora kleru ora dosa. Ning eneng paugerane sartane ana pernatane. Wong ki nek sing dilabuhi ora becik utawa wong sing mbok belani utawa sesembahane sampeyan kuwi kira-kira mengko mung bakal njlomprongke sampeyan ana ing jurange kesangsaran kuwi mengko malah sing tuna sampeyan dhewe. Ngono. Kamangka iki Siwa Ndrawati duwe gegayuhan kepengin murungake anggone kakekne Semar nggone bangun kayangan. Lah engko sik. Iki janjane ning kene iki mengeneng salah tampa mis apa, Gong? Misionaris, miskomunikasi kok misionaris. Miskomunikasi antarane Siwa Ndrawati karo kakekne Semar Badranaya. Kamangka niate kakekne Semar Badranaya arep bangun kayangan kuwi ora kok arep ngungkuli karo panguwasaning para dewa kuwi babar pisan ora. Nanging mung arep mujudke kahanan sing ayem ning Prajanegara Ngamarta, cilike ning Pedhukan Karangkadempel. Ana gegayane kakekne Semar sing agung kaya ngono kok dipaida karo Siwa Ndrawati ki nek cara aku ora duwe wibawa, nek cara aku ora duwe wibawa laksana minangka Nalendra. Kamangka sampean wis kadung nglabuhi, kamangka sing sampean labuhi sing mbok belani kuwi wonge nandang kaluputan. Malah sampean tega, tegel, wani mulasara karo Bagong. Lho nuwun sewu Mak Cilik. Bagong ki ambek derajate luwih cilik tinimbangane sampean. Bagong ki arep ming ponokawan sampean senopati. Ning Bagong luwih tuwa tinimbangane sampean. Lola-laline mengko nek Bagong lara ati sampean malah kuwalat mergo sampean wani karo wong tuwa. Dirungokke kowe. Wah kuping kebak cureg dadi ora iso nggo ngrungokke. Dirungokke karo wong tuwa ora kena wani. Wong anggere diomongi sithik prinsipe ora gagas. Ora gagas. Mangsane apa karo wong tuwa kok tenane. Wis rupane elek, cangkeme ya elek. Sapa kuwi, Gong? Mbah kae. Sing kulinane muni ora gagas. Ora gagas. Anggepe apa kowe? Penggalian saiki pikiran. Nglabuhi Nalendra, nglabuhi Ratu Gusti. Sing jeneng ratu kuwi ora mung sak jamak lho marang menungsa. Menungsa kuwi kudu dengan ina lali salah apes lan mati. Kalau mangsane ya ora ndidit barang. Mulai iki mah dit saweran tak mlebokke ngetasku sik kabeh. Terus engko le ngedumke ning kanca-kanca. Engko kanca-kanca entuk efisiensi saka aku.
Kowe iki ya kurang ajar nek kaya ngono kuwi, Gong. Ya ben mangsane apa? Ben ngrasake. Sampeyan penggale. Nek iki mengko nganti ana apa-apane mergo sampeyan wani karo kakekne Semar, wani karo Panakawan, sampeyan kena walating dewa, malah sampeyan dhewe sing kapitunan lho Mak Cilik. Ngrangkul aku terus nglumpruk ning apa? Oh nyun pangapunten kire. Aja njaluk ngapura karo Antasena, njaluk pangapura karo kakekne Semar. Iya. Mergo sampean wis duwe rasa cubriya, duwe prasangka sing ora prayoga karo kakekne Semar. Sampeyan njaluk ngapura karo kakekne Semar. Iya. Nyun pangapunten sakathing kalepatan kula. Kula ngrumaosi bilih ingkang kula labuhi inggih menika Koko Prabu Durawati, Koko Prabu Kresna menika mboten salamanipun bener. Teges gandeng Koko Prabu menika tasih jalma limrah kedurunganina lali salah lan apes. Pramila kula ngrumaosi bilih sampangke menapa ingkang sampun kula lampahi menika lepat. Kene kowe ya isih ndek ati kowe. Bagong iya. Anggepe terus karo kawula cilik kok sak geleme dhewe. Kowe iki wakilku e. Kowe iki wakiling rakyat e. Aku rakyat, kowe iki wakilku, aja sak geleme dhewe kowe. Iya, Bagong. Sampeyan ngakoni kaluputan, kula ngakeni kalupatan kula. Lah yen kaya mangkono carane, aku tak takon karo sampeyan. Aku tak nanteng karo sampeyan. Terus pundi kene? Gandeng sampeyan wis ngakoni kaluputan, apa kira-kira isih arep tetep mbiyantu sartane ngombyongi karo nestane Siwandarawati, apa arep nyengkuyung karo kakekne Semar? Menawi kula lair lan batos badhe nyengkuyung dumateng menapa ingkang dados gayahanipun Kakang Semar. Nek ngono kowe melu rombongan kene? Iya. Aku melu ngrombong nglawan para lancur-lancur Pandhawa. Lah nek arep bergabung iki ana tiket masuk. Tiket masuk tegese piye? Ana apa jenenge iki? Cara dene ana ora gratis lah. Ning aja seru-seru ndak krungu iki. Kepiye Bagong? Ah iki mau napa niku jenenge? Sakderenge Ndara Lancur Pandhawa niki gabung kalih rombongane Bapak. Niki wau nggih do maringi. Maringi apa? Duit apa meneh? Banjur pira aku kudu menehi karo kowe? Saiklase minimal 150. Saiklase kok minimal 150. Ya ora apa-apa, gelem ora gelem maringi. Ya wis iki. Tondo yekti nggonku sak biyantu karo Kakang Semar nggone duweni kekayuhan luhur arep bangun ngayangan. Ah, terima kasih. Iki kok abot iki, lek arep menehke kok abot iki, Ah, cul-cul ora wel. Ora wel. Ikhlas. Ikhlas. Ngono kowe, ngene aku iso mangan. Ngapa celok? Napa Ndara? Aku nek kaya ngono caramu ki aku malah gah ora sudi ngewangi bapakmu. Nggonku mbantu karo kakekne Semar ki lahir batin ora kanggo kaya ngono kuwi nan. Ayo balekke. Alah, wong arep golek sego samplokan ki kaya sidate balekke apa ora? Nganu lho Ndara ming 150 lho niki saestu ming 150 ming aji kula nggih tuku udut beras. Balekke, ora balekke malah aku bali ning Kesatran Randu Gumbala ora sida ngewangi karo bapakmu. Piye iki? Balekke ora. Ora to balekke malah nyawamu sing dadi jole. Wah. Ming dit 150 kok arep toh nyawa. Nyawa ki.
sing 50. Alah lanyon gagelaken. Mengabrakan duit kok ora. Nek sampean lahir batin nyengkuyung kakekne Semar, mestine sampean kudu ngetokke lelabuhane sampean ana ngersane kakekne Semar Badranaya. Nggih. Samangke menawi wonten pacobanipun menapa kemawon kula ingkang sagah ngunduraken gandeng kae utawa Siwa Ndarawati sing dadi pacobane sampean gelem ora gelem kudu ngundurke. Nyuwun pamit. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggene maya Wisnu Pratinta piye Setyaki nggonmu ndak utus supayane merjaya kelawan Panakawan Bagong apa kasil? Bagong ora mati ora patheken. Lho. Kok sik? Lah kok dadi Siadi Malang kerik sak geleme dhewe tanpa nggunakake tata krama ning ngareping panjenenganing sun. Nuwun sewu. Nek sampeyan nganggep Senopati Ndarawati niku Setyaki sak mangke jagat sing dadi seksi. Nek kula mundur saking kalenggan kula minangka Senopati. Lho. Ora engko sik. Nggone Siadi ndak utus supayane sak biyantuan pun Kakang ngundurke sartane murungake lan Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Lah kok malah dadi Siadi duweni pambegan iki kaya mangkono? Pangerin. Sampeyan niku duwe pambegan sing nista, kula duweni pambegan sing utama. Kula nglabuhi dumateng Kakang Semar. Kakang Semar mriku namung kepengin ntremaken kawontenan Praja Negari Ngamarta. Nanging kenging napa? Sampeyan ming mergo nampa ature wong sing duweni rasa meri. Ngantos ngorbanaken dumateng kekadangan. Nek ngaten carane kula mboten badhe nyengguyung panjenengan. Nanging kula namung badhe nyengguyung dumateng Kakang Semar Badranaya. Awit gayanipun Kakang Semar mriku luhur tumraping ingkang arayi ing garba ruji mriku. Sinuwun Kresna. Jaja muntap lir kinentap tuku yayasinipi netra kocak ngondarandir Kuwi lah panus maning jajalanat sekertaning bawana iblis lanat ya sajak arep merang kampuh jenggo pakartimu kaya ngono Setyaki kowe arep mbalela saka Krajan Negara Ndarawati. Kajengipun luwung kula kelangan pangkat tinimbang kula kelangan jati dirine Setyaki. Ayo ndang kene ditentok kene Pancenata Ndarawati wani karo Setyaki. Rupa wani Jembarawani sapa sing mati Setyaki utawa Kresna? Kuwi lah malah Setyaki arep wani karo pun Kakang. Ora minggat saka ngarepanku kepruk gada wesi kuning. Adalah kok dadi kaya mangkono mambenganmu Dimas. Anggepe apa ya? Yo. Rumangsane wong nek ora duweni rasa
lahir batin welasase karo Bapak Semar ya kaya ngono kuwi. Ya mangsane apa? Apa niki pun entek niki. Kramane niki. Kramane piye tegese? Kraman niku lho pacobane niku lho. Sampeyan pun sago ngundurke Sinuwun Kresna. Sampeyan ngancem ora minggat saka manamu kepruk gata wesi kuning. Wer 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 wer. Mlayu dhewe-dhewe. Prayogane sowan ana ngersane bapakmu Bagong. Nggih. Aku arep ngaturke pangapura mergo kaluputanku mula sora karo kowe. Lah nggih ngoten. Senopati sing gene tanggung jawab kok. Lah iya. Nggih. Narapa Kresna tan tulus anyakra reng Walah jagat pangestu ngorwayahu Bathara jagat. Nyai Arjuna kula wonten timbalan Koko Prabu. Lah kok dadi kaya mangkene kahanane. Nata Ndarawati malah kelangan senopati. Nyai Setyaki malah saja arep mbelani marang watekaning Kakang Semar ingkang angkara murka kaya mangkono. Kersanipun padha Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nyai Arjuna kula wonten timbalan. Aja kurangen akal. Aja kurangen pangreka daya karti sambeka kinarya murungake Kakang Semar. Nggone bakal mbangun kayangan kersanipun. Ayo tak nganti sowan ning Kayangan Surdaya. Sowan ana saning Kanjeng Ibu Bathari Durga. Njaluki diwali sartane senjata pitulung ana ngersane dewaning Godha Pangrencana. Marengaten binjang napa anggenipun badhe budal. Arjuna ora ketang sambung baca lintang tumene ayo tak kanthi dina iki Yayi. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Wangening ngalangke ana gelar wandan monsara pinon lir kakonang
kasolan pacaring purnaming gagono kasaring mangsa katika ganes wicarane saklukune wong marti pikir raharjo ora para katyo pengangin ukil lambar sumebar iku saknyatane gonjang seret Kan samarmanoring sukma sinusmaya winahya sepi sinimen telenging kalbu pambu kaning marana tareng satemah kaya ngimpi kalamun katulung Pandhawa mulat sirnaning lawan wong agung padha kalepyan Sinawati jagat kinari
putra Bale lumatamra kanggeng awita denceng-dencengan Tedian kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku bet-bet. Layak to layak ana ing madyaning Kayiwangan Surdaya kesasapan hawa panas. Kaya-kaya diobori bet-bet. Jebul tinemure ana titah pujang lara ingkang sowan mlebu ana ing wewengkon Kayiwangan ndandang mangore ya ing Kayiwangan Surdaya. Kamangka mboya panglingkang sowan iki wayah ulun Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna ya Narayana. Yen to jeneng kita sowan ana ngarsa panjenengan ulun. Kamangka mboya kanthi wujude badan wadak. Ulun kira mboya bakal gawe gara-garane Kayiwangan dandang mangore nggih Ranayana. Nunamit pasang kali mantabe. Tinebehna ngiladuni dumawang tawang-tawang. Tinebehna saking siku denda. Paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Nunanggih. Sewu-sewu lepat diagung mangaksami Kanjeng Ibu. Wondene sowan kula wonten ngarsa paduka damel gelaning manah paduka Iwang Mikulun Bathari Durga. Ya ora dadi ngopo nggih, ora dadi ngopo najan to. Oke saking sangjaning para bajul barat jem setan pari-prayang iki padha nungsang puyang numpuk bentus gudel bingung merga sangka hawa panas ingkang dirasake dening para bangsaning berkasaan. Nanging sowan kita gawe pun ibu remen nggih, gawe pun ibu remen. Inggih. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Iwang Mikulun Bathari Durga. Ya nata Ndarawati ulun tampa Janaka padha rarja sang prapta kita Janaka tansah pinayungan ing kawidaden. Niring sambikala sawanipun ingkang wayah ing Madukara Pandya Bathari. Batu-batu aja njeluk Pandya Bathari ngono to. Gawe panjenengan ulun rika sampane gawe panjenengan ulun jika lan marke mungkin panjenengan ulun bakal saya pejago kelawan jeneng kita Arjuna. Cah bagus. Inggih. Umpama jeneng kita iki derajating dewa. Mesti wae wis sajuga karon sing lan panjenengan ulun. Inggih. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa cah bagus ulun tampa batu-batu. Arjuna wonten timbalan. Pipimu sing tengen kuwi kok mblabuk kuwi kena ngopo? Nuwun sewu menika wujudipun pupur wedhak. Batu-batu jenenge pangapuramu ya Janaka yen to panjenengan ulun ngambung sak gelem kelan jeneng kita. Mergo pancen bagusmu marana sing nandingi. Inggih sampun ngantos ngalembono dumateng ingkang abdi. Iya. Ora kok jeneng ngalembono. Jenenge kasunyatane kaya mangkono. Mula aja mbok selaki gandeng kowe iki wong bagus. Wanita sak jagat klebu aku mesti bakal kapikut kawan bagusmu batu-batu. Inggih. Sabubare nggonmu sowan aja sowan dhisik. Jeneng kita keri kowe dhisik ana Kayangan Surdaya. Badhe wonten wigatos menapa panjenengan bakal sak pejagang lan jeneng kita. Inggih. Jeneng panjenengan ulun wis suwe ora nampa. Ya kuwi. Iki mesti nyapa wujude nyapa ayo, mesti jabar iki mriki. Mari jauh nggih mari jauh pawon. Nata Ndarawati
kula wonten maring adhawe Wandyawrari. Apa to kang dadi wigatine jeneng kita sowan ana ing Kayewangan Sordaya? Ih, kepareng matur mugi mboten dadosaken coaning penggalih paduka. Iwang Wikulun Wandyawrari Durga. Ya mpu ya dadi ngopo ya nggih ibarate. Ana madyan ing Kayewangan Sordaya iki tinarbuka korine Kayewangan. Mesti jeneng ulun bakal paring dawuh kelawan sapa wae kang mbutuhke kelawan sabiyantuning tiwaning Gudha Pangrencana. Inggih. Sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhapada paduka. Iwang Wandyawrari Durga. Ya ulun tampa ndungkap ingkang angka kalih. Sowan kula menika sayekti saderengipun kula sananta ing Kayewangan Sordaya. Kula sampun sowan wonten madaning Kayewangan Suralaya inggih wonten ing Kayewangan Jonggring Saloka. Jalaran sowan kula wonten ngarsanipun Iwang Wikulun Jagat Girinata menika awit kula katimbalan tuwin kapiji sowan kula. Supados kula minggah wonten ing Kayewangan Suralaya. Ingkang wigatos nalika semanten kula denutus dening Iwang Wikulun Manikmaya kapurih murangaken tuwinanggagalaken anggenipun Kakang Semar Badranaya nggadahi gegayuhan inggih menika kepengin mbangun wujuding Kayewangan. Kamangka Wandyawrari. Kayewangan menika rak dados papan dunungipun para Jawata, papan palenggahipun Iwang Wikulun Manikmaya lan Jawata sanesipun. Tartentu menawi kalaksanan anggenipun Kakang Semar Badrana badhe mbangun wujuding Kayangan. Anak nggih sami kemawon ngembari dumateng panguwasipun para Jawata pramila saking mriku. Gandeng sak mangke gagar wigar tanantuk karya. Anggen kula badhe ngendhakaken dumateng kamurkanipun Kakang Semar Badranaya. Paripaksa kula nyuwun sabiyantunipun Iwang Wikulun Bathari Durga kinarya nggodha lan ngrencana dumateng Kakang Semar Badranaya. Sampun ngantos ing sak mangke kalaksananipun badhe mbangun Kayewangan wonten Praja Negaring Amarta. Wandyawrari Buta Pandhata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima. Tobat. Sodi selikur dina. Ya Nata Ndrawati. Ndang kira Manjanulana ora bakal kabotan yen ta mung murungake gegayuhane Panakawan. Ih. Para Tadyagi aja kuwatir aja walang ati mengko Panjenengan ingkang bakal utusan kelawan bangsaning Baju Barat. Nggone bakal nggodha ngiri godha kelawan Kyai Semar Badranaya nggone mbangun Kayangan supaya aja ngasih nglakon mekaten Iwang Wikulun. Iya. Lajeng waringipun sak mangke lampah kula kedah kados pundi? Sinambi angarantu bidalipun sangya para bangsaning berkasaan. Luwih dhisik jeneng kita ulun dawuh supaya nyangketi marang kahanan ning Padukan Karang Kadempel. Mengko para bangsaning jim ingkang bakal satata samapta ing gati sawe going diri nggih Nata Ndrawati nyuwun pamit tambahi pangestu Iwang Wandyawrari. Woi. Wong, nuwun.
mangkah anggro sesumbar mawa lendho bumi konjing maloto kuntor gatok lumembak penyo kanggo mambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyadi aja padha kaget sanggihaning para ratu tetelukan jeneng ingsun Piji ana ngarsa panjenengan ulun nun amit pasang Kalimantabe Pandya Betari ingkang abdi nalindring parang raja kula pun Prabu Bondan Sumirat kepareng nyadong dawuh timbalan patuhe Wang Pikulun Bathari Durga semanten ugi ingkang abdi pun Prabu Panji Gelung nalindring jurang jeragah nyadong dawuh timbalanipun Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga semanten ugi kula Pikulun wayang kula prada dhewe nek niki nuwun sewu kowe ora usah ngicik tak antil ndasmu ya ben ingkang abdi nalendra ing pancer wengi kula pun Prabu Lindhu Bandang nyadong dawuh timbalan paduka Pikulun aja padha kaget sartane aja padha kan percaya nggonmu bakal ndak utus budal ngreka daya Girigoda kelawan Panakawane ngarang kadempel ora iku jaba ya kuwi Kyai Semar Badranaya kersanipun Iwang Pikulun Bathari Durga kadiwaran dina sakmengko Kyai Semar Badranaya duweni sedya bakal mbangun ngayangan kamangka jeneng ulun lagi wae nampa atur saka Tandrawati kalamun dheweke disuwuni sartane dheweke nyuwun senjata pitulung ana ngarsane panjenengan ulun kapurih nyabarake nggone Kyai Semar Badranaya anggone bangun kayangan marengkaten padunung dawuh kelawan ingkang abdi pun Prabu Bondan Sumirat kapurih murangaken Kyai Semar Badranaya anggenipun badhe bangun kayangan prayogane mangkono lajeng benjang menapa mangkatipun ingkang abdi Pikulun kowe angketang sampung Bacolok Lintang tumuli budhal dina sakmengko iki ngestaken dawuh Panji Gelung ana dawuh apa Kakang Prabu notasine cepake iya sing bener gake tempo ngaya-aya kok ndledek nek ngaten ing ati nyuwun pamit ingkang abdi nyuwun pamit Ibu Betari tumuli budhal ngati-ati aja kaya bocah cilik nggih
Oh. Ben aman. Berondong-dong plurung ketak-ketak ketak. Oh, pun. Oh, lanjut. Oh, ya. Oh, itu. Oh, ya, wait. Ayo. Demit hantu dorene. Urane awake iki kepiye kok. Ayo beduke. Dang. Waduh. Ya, ada juga. Setan ini nyawur. Oh. Ya. Wah, ayah. Oh iya.
Suster ngepot. Waduh. Bagus itu, Pak. Bagus ini. Oh iya. Yo ah. Oh, kisro. Kisro. Lu kok talang bahane. Ut ah. Hei, wah ya. Weh. Demi cewek sentak. Manggahan kruo sesumbaran nyat langen ngalang jana kelar mandan loncara ya hei ho oh hei enek musuh wah wih ana dongeng endhek-endhek sitemunggal patenana temunggal apa dosane ngungkule mring sasama aja di ndak kuwalat lah iya bener kandhamu lali sumber ketewasan
Menungso ora tatanan panus maning jajalanan. Sapa iki? Ana satriya kanthet nyayat brengose ngular geni tumpangke kuping kiwa tengen mripate mandeng tanpa kedhep. Dik. Sapa kowe? Mara ngaku. Sapa sing dadi jenengmu Parat? Kowe satriya mangka kowe nggawa kelinci. Kelinci nyangkot kupingmu kowe ora. Lho, kelincine iso omong. Isa menungsa e. Dikira boneka ora. Iki arep tanggapane ngendi kira-kira? Wong maju perang kok sandangane kaya ngarep jathelan. Mara menenga tak dangune nggih. Takon karo aku, Senopati Ndorowati, jare wis pensiun. Oh iya. Satriya Garbaruci Raden Arya Setyaki. Sapa? Raden Arya Setyaki. Wis tau krungu kondangmu aku. Kowe nadan satriya kandhet nyayet nanging kowe perang sembada. Musuhmu paling ora cilik, paling ora lara, paling putung baune. Saiki kowe adu arep karo aku. Balik takon karo kowe, sapa jejulukmu? Tak sawang sandanganmu ratu. Lho la iya. Lah iya. Takon karo aku Nalendra tetelukaning Pandya Bathari Durga. Aku ratu ing parang rajah jejulukku Prabu Bondan Sumirat. Prabu Bondan Sumirat diasar kewara nyata. Iki aku nek ora lingguh ngisor ora iso ngimbangi dedekmu. Sing mburi iki sapa? Takon marang aku. Ratu Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Lho. Sinuwun Prabu Puntadewa. Dasar kepara nyata sinuwun. Koko Prabu kula ngaturaken ubuat jirit. Aku Bagong aku. Lho. Puntadewa kondange ratu niki bagus kok matane amba kaya kowe. Bagong kowe. Dasar kepara nyata. Ayo, arep mungsuh Ndara Setyaki Sasati Sanjara Langit nek kowe iso menang. Setyaki. Ana Parat. Sing jenenge Camar endi Camar? Camar sapa? Panakawan Karang Kademel sing wujudane kaya Pispa. Kakang Semar. Lah ya kuwi kok Camar. Lali aku. Kon tekan kene. Janji ora gelem murungke lek arep mbangun kayangan. Apa kelakon Karang Kademel tak bumi angus? Wela, sabar. Ora usah padu. Iki wancine aku nyambut gawe. Siap, arep pamer sabetan to kowe. Ya ngono. Kowe ora usah dadak ketemu karo Kakang Semar. Kowe ketemu Setyaki durung karuan kowe iso ngrampungi lan ngelangkai kewandaku. Babu babar wowo. Lena pangendamu candak siramak cemplungke polsek gondang mati dening aku. Wedang entek. Awas kowe. Woi. Hoi. Wah. Ha. Awas kowe.
Oh, pecah diadamu kowe. Oh. Iki jalukanmu parat. Ora iso menang kowe musuh aku parat. Waduh. Aduh. Aduh. Hit. Sandiak sikilmu kowe ya. Aja ndolo endo to ngeyel kowe. Hit. Aduh. Waduh. Oh, waduh mati aku. Hot, hot. Waduh. Awas lho ada. Wah, aduh. Penak ya wayangnya. As kowe. Hit. Biar lu parat. Oh. Hit. Oh. Aduh. Oh. Hit. Waduh. Wih. Aduh. Oh. Aduh. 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 Bos. Biar kowe. Hut. Londi kowe. Hut. Loh. Wah, setan. Yo. Lah, ora apa-apa. Patos tenan iki sajake. Yo, iya. Waduh. Mati aku. Ayo. Wah. Waduh. Aduh. Oh. Wah. Waduh. Oh, hot. Oh. Waduh. Ijo. Oh, modiar kowe, diar kowe. Lho, di, uit.
Awas. Oh. Hei. Wah. Wah. Ha. Aduh. Hit. Oh, awas kowe. Aduh. Waduh. Wah. Hot. Waduh. Waduh. Yo. Tadi polane iki ngene. Dadi tak drang, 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 tak. Makaten sih Ndara Wiyaga. Rama kene sewicarane salukune wong marti pikir raja Rama ya ramane dhewe Gondes Rene kowe. Hit. Siar kowe. Oh. Hit. Wut. Wah. Wah. Ha. As. Wit. Ha. Hot. Aduh. Wih. Yo. Kiadamu emang cilik ngono ya ben. Ha. Hit. Wis dinae rokok sebungkus masa ya iso meleset. Hop, oi. Waduh. Wah. Waduh. Waduh. Waduh.
Amuk. Hei. Wah. Tata. Sopo iki parat? Satriya sisik ngadepi marang Prabu Panji Gelung. Sopo kowe? Antarja, satriya jangkar bumi. Wah, kok ling gleleng. Dumeh pilinganmu ana bubukane. Ya, ya kowe. Amuk legane atiku kowe. Aduh. Katotian Gatut Kaca tinon mapakaken narga kira teka pira Kresna Parta Jageger kaya tugu Sinungkarta Sang Raden Gatut Kaca ing pringgondani nalika semanten namung ngalamun tanpa upama karanten nyumurupi bledug mangampak-ampak ingkang tumekeng perapatan padukaning Karang Kadempel nalika semanten Wusirna wujuding bledug mangampak-ampak tasih konjem ing batos Sang Raden Gatut Kaca nalika semanten dupi datan enget kalamun wadya balaning Bathari Durga wonten ingkang ngalampah gaib. Wonten ingkang laku dedemitan nalika semanten wonten wujuding berkasaan ingkang Gya ngangslupi wonten angganing Sang Raden Gatut Kaca satemah datan enget Purwadasana ngero ambalik kaya yaksa Candradewa. Semar Wangkot ora gelem mulungake anggone mbangun kayangan.
Wah, lah kok ning ngatasé ning kono ki lungguh. Para satriya-satriya lancur pendhola kok padha ora ngelingake malah padha ndombani. Oh. Apa kelakon Karang Kadempel lak bumi angus legane kan. Oi. Oh. Woi. Oi. Oh. Wah. What? Wah. Ah. Loh, Kang. Wah, wit. Oh, bedeb wae. Wah. Satria-satria keparat. Den prayitna semurine balik Tityane gandayane Trisunya Purnama sasi pripun Ndara? Kok kaya wong ketayalan kamangka nuwun sewu. Wah sampean ngendika nek Sinuwun Ndarawati pun minggat utawi nuwun sewu pun kesah saking Padukuhan Karang Kadempel. Kek wonten dawuh ketiwasan niki kanane. Lha pripun? Eneng parepatan Padukuhan Karang Kadempel mau sekawit ketekan Kraman Wadyabala saka Dandang Mangure. Nggih. Wadyabala entek tak singkirke karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja karo Mak Cilik Setyaki. Wekasan entek tanpa sisa Wadyabala saka Dandang Mangure. Ning anehe kek. Pripun Ndara aneh pripun? Kakang Gatotkaca kaya wong ora enget, Kakang Gatotkaca kaya koncatan yoni kaya-kaya kelangan jati diri. Lha pripun Kakang Gatotkaca ngamuk punggung kek. Aku diantem dadaku. Ora sak lumarahe Kakang Gatotkaca tegel mlasa karo adine dhewe. Aku diantem dadaku. Aku kontal ambles bumi. Ning kuciwane kae malah Mak Cilik Setyaki dicokot ora gelem ngeculke kae piye kaya ngono kanane. Ya gong. Wah, jan wis. Wah, jan wis. Wis jan wah. Kanane wis kaya anu kaya mer kaya nek jatilan dadi ngono kaya mer. Pripun kawontenane pripun? Kaya-kaya Kakang Gatotkaca ana ing angslupi kae.
tansah marpamoring sukma sinoksma ya winahya ing asepi ndumuk kuncung bareng apa sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana Warana apa waranda? Iki lambemu menengo tenan. Nuwun sewu, Den. Piye kae? Sejatine nika niku pancen senes Ndara Gatotkaca sing ngamuk. Lah rak tenan. Mergo aku ya nyono yen to Kakang Gatotkaca ora mungkin duweni pambegan kaya ngono. Ah iya. Nuwun sewu, nika enten bangsaning perjineman ingkang slupi angganing Kang Raka. Pramila kinarya saracarana kula nyuwun tulung kanthi sanget mangsa wonten negara Ngamarta mangsuwun ke ngampil wujuding pusaka iki menika kang aran pustaka Jamus Yang Jimat Klimasada kena apa dadak nyilih pusaka kuwi pun boten sakakean gunung sing tanpa guna isaning Kang Raka mari nggih ginake pusaka niku Ndara ya nek ngono aku njaluk pamit kae ngatos-atos ngapunten lho malah ngrepoti biasa. Saurunge kowe do tetembangan ben lehmu gojek aman dari godaan para hantu-hantu laut kae. Kowe do tak nehi gawean. Gawean apa, Pak? Gawean apa, Pak? Gawean apa, Pak? Golek janur sak oke-oke. Terus saben omahe kawula ning Pedukuhan Karangkadempel nggon blandare talenana janur. Merga iki nek kowe nyawang kanthi netra batin demit-demit ki do teng sliwer. Enek sing uda, enek sing marai pengen. Pengen ngapa karo demit kok ya duwe pengen ngrampungi perkara tole. Nggih, Pak, ngesoke dawuh, Pak. Nek wis mangsa borong olehmu do arep seneng-seneng kono. Bakune aku tak nyuwun ana ngersaning Gusti sikit oleh. Ayo Kang nyambut gawe. Yo. Balene. Wah, kowe iki ora trampil. Dalwararas Abyor sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya aratri lumrang gandaning pos pita karengganing udyane sang deja
warong brangan lir swaraning madu pronto manungsung sarining kembang Kaya Arjuna wonten timbalan Koko Prabu sawangen kridaning para bangsaning jim bangsaning berkasaan jim setan meriprayangan saka setran Gandala mayit inggih ya senajan to wadyabala ingkang asat netra padha kalah tanpa sisa nanging sawangen ana salah sawijining bangsaning berkasaan ingkang keduga bisa gawe pangamuke anakku mrenggondane Gatotkaca inggih Koko Prabu Arjuna wonten timbalan pun Kakang lan Siadi wis diparingi senjata pitulung dening Hyang Pandya Bathari Durga yen to iki mengko pun Kakang lan Siadi mung meneng wae wirang bebarang yen to ora ngumrembihake asta njumangkake suku Arjuna sarating pandam sumula amadang ijroning pasarean kenane wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang dyah manah engkong sumungkem kuleng sang kakung rerempo alon wusira baboyayi eman maneman piraten te perang toyayu ulun tadah runte ulun tadah runte meneng katon ingkang raying Madukara kantun nderek sakersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo ndak kanthi nyangketi padukan karang kadempel nanging aja kanthi wujud nata ing Dwarawati lan aja kanthi wujud panengah Pandhawa saturing Madukara lajeng kepareng badhe wujud menapa sawangen pun Kakang bakal salin wujud dadi Denawa Yayi inggih Koko Prabu sumangga nderekaken Koko Prabu Rasa guyu palang rong taune dadi buta joget ya gak wangun inggih ayo gek genti kowe inggih Koko Prabu jeneng sapa amangga kersa aku Prabu Yaksendra Lumintu Prabu Yaksendra Lumintu iya sae niku kowe dadi patihku wae ngono piye anggih sae niku Pak kowe nganggo jeneng Patih Yudha Kethu Patih Yudha Kethu iya lho la iya inggih Kakang Prabu Yaksendra Lumintu apa Yayi Patih Yudha Kethu napa Yudha Kethu
nderekaken ngendikanipun badhe bidal budal ndelok jatilan. Oh, kula kalian panjenengan pemainipun ora sakokean gunem sing tanpa kun. Semar dikiri godha ya. Ah. Mahkota gok bilung eka bumi di sawatri gunung catur samudra panca karo sarbangonan Sabta pandhita tawang Nawadewa dasa ratu